Matur sembah nuwun oleh artis dari Sido Waras Sampursari ya. Bapak Hajat kali mau mula-mulain dulu. Cancane kowe nang endi gelagatmu sejak yo priyati atiku sudono kowe malah gendaan penyanyi liya. Ayo yo apa bablas ke sana? Jancane kowe nang ngerti gelagatmu sejak yo priati atiku sujono kowe malah gendaan penyanyi liya.
Sengitar kuwi kok iki. Golekna. Yang mau joget boleh yo. Iki golekna apa balen? Balen. Balen. Ya, golekna apa balen? Golek meneh wae. Balen. Runtang runtung anane ra ana liya Janjane mas aku wis lali Bebasan kanggo ning driji ora kembang nambani Piye, Dik? rasa moyo mas Fitri Aku ra janji. Aku ra janji, Mas. kudu Masa kudu ngono ta ya? Harataya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek dik luwih becik aluwung balen Sabar, Mas. Wong sabar ora kesusu. Yen kesusu tunggane wis mesti kleru. saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tuluse ati Sabar kebola kali wis tak aturi. Piye, Dik? Yen uji wong jergaton tibane nguri. aja ngono ta Yo. Oh, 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 Ajeng nyanyi Mas. Wis ngoten piye to? Wong biasane nyanyi. Ayo Mas. janjane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu
eling-eling Dik jamane semono runtang-runtung anane karo Bugesuri kaya nganggo tekek kecemplung kanen timbang golek luwih becik aluwung balen sabar ora kesusu yen kesusu tandane wis mesti terus saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulusing ati sabar bola-bali wis aturi yen kucingon tergeton tibaning buri nggih Bu satu tembang nggih